7504 tol panjang Solo, tol panjang langsung Surabaya. Kondektur uyek Harry Potter. Driver Mas Aris jemblung. Baya baya. Wes kaku. Wayahe parkir 70-30 Kang Mas Jepri. Ayo Pak. Dikawal Mas Wahyu. Wahyu sumber alam. Eh, diundur iki kae lur, terus maju rono. Oh, suwe men. Kae Haryantone budal. Patas Semarang Kudus Pati. Terus. Boleh penumpang di sit. Mumpung orang anak batire. Mumpung langka batire, mumpung parkir dewek. Iya, main. Lele deneng mati kena apa sih? Kena apa sih, Pak? Oh, sikile siji. Loh, lagi arep parkir malah mesin mati, guys. Kena ngopo iki, guys? Lah wis urip maning. Wes, gotol ya mburine, gotol ya. Urung. El Nino kae. Agra. Masuk ke parkir. Wes parkir, golek penumpang dhisik jare Pak Jeffrey. Padahal iki mau arep mangan, arep ngeselah mangan, maksudnya arep mangan awan nganti urung kober, urung sempet jalaran iki nek ora ndang golek penumpang eman-eman. Mumpung sebelahe urung ono ika cepat. Pak Jeffrey memang nganu. Nek cari kerja itu benar-benar jos. Cari penumpang itu benar-benar jos. Manfaatkan momen. Aja sampai kaya ngene terus ditinggal mangan, eman-eman rugi lho. Priwe? Oh. Montore ora sehat apa, Pak? Montore ora sehat apa priwe? Oh. Angger ora pawange angel ya? Angel. Benar saja. Ya. Nggih Pak Jepri urung kok bermangan awan lur. Ki mumpung momen ora ana sebelah ya, Pak. Momen. Oh iya, main. Mangane mengko gampang. Momen iki. Pak, geni. Alhamdulillah, 2000. 2000 ki? Sekang Prokerto gotol ngene. Wah, main temen. Kuyo main lah. Luar biasa sampean. Alhamdulillah. Jos. Moga-moga penumpangnya tambah akeh saka kene lur. Kok ditunggu ya ngenteni budal. Mas D.
Dewa Bagus. Pawangnya stiker-stiker itu loh, stiker-stiker yang gede-gede kayak tulisan-tulisan ini, Mas Dewa Bagus. Pernah tak videokan pas dhe nggarap gone Pak Jepri itu 136 zaman kae sing nggo Wonosobo jam pertama. Kira tulisane Sindoro Satria Mas Benisia. Masuk. Gagah juga bisa. Wah, ini gambarnya Werkudara. Lagi usum gambar wayang, masuk. Iya, anu ki, Denpasar Moon. Denpasar Moon Restu Mulia. Wis oleh 2000 ya apik banget, Lur. Wis top Marco top iki. Lagi teko pabrik iki lur. Ngopo iki? Ora tutup. Ora tekan lur, kudu mundur, kudu mundur. Awas kena spione. Spione mepet pabrik iki. Pabrik iki Mister Galo kondekture. Garep budal Pak Jepri karo Mas Wahyu. Ora mangan awan iki demi performa dan pendapatan. Luar biasa. Demi pendapatan rela tidak makan siang gitu ya. Mangan awan kok nang Solo setengah telu. Ayo munggah munggah. Jane parkir budal engko ora apa-apa, ning parkir Pak Jepri mending budal saiki sisan. Terus engko Solo kan anu parkir meneh kok. Noto meneh. Pak Jepri masternya pendapatan. 70-30 dicekel Pak Jepri apik tenan. Bandingane karo kresek iki 7.400. Oh, aduh. Pendapatane lho. Nek kresek iki sing jame padha tapi mangkate sesuk iki lho. Kuwi ora sape Pak Jepri. Iki kelas dunia Pak Jepri. Top Marco top. Aja sampai mati mesine. Awas, awas, awas. Ini enggak seru meneh. Wah, alhamdulillah. Masih dapat poin lagi, Lur. Wonderful Indonesia. Pancen Pak Jepri kelas dunia. Wis, Surabaya Mas. Iya. Rezekimu Mas, Mas. Mantap. Ki kok bobot cari ki. Oh, jam pagi ki bobot cari ki. Adewe pendeng ki ning kene ae taman. Ha iya. Wah, rame. Yo, hati-hati. Masternya pendapatan di jalur patas. Nek ora Pak Jepri ya ora mungkin ya. Masternya pendapatan, guys, kelas dunia. Driver idola kita, guys. Masuk. Hati-hati ya, Pak. Okay. Tak doake sehat selalu. Ramane Jepri, mantap. Lewat Purwokerto? Piye? Yang biru-biru dalam Purwokerto. Oh iya. Kapan mangkate? Mas Bendel. Loh, kok turun? Oh, buang sampah. Tak kira ngopo, lho aku wis deg-degan. Hati-hati ya. Yo.
Dewa kebersihan.